Kecuan. Kecuan di lu. Gini mau nih. Kasian mangan. Anu menawa maksaan lu kok piye ya? Sikil lah, sikil. Pasar di iki, Pak. Loh, pasar kuwi nang ya. Kok ora banyu lho. Dine semono. Beni. Ya iku sak kunci kono beni jahe karo gula abang. Angkene nganggur dombene iku bengok. Udah entek nek mong. Rambar-rambaran omong. Ya omong, Mbah. Terus kok gak mangan apa-apa blas? Ning lagi mulai. Iki nyawan. Ya. Wong lara kok sih. Langsung ra gelem mangan blas aja. Wong jane kok apa dituku eli. Wes lara, Mbah. Yo ngadep yo dekem. Nek kaceke ku mang lho. Kuwatir arek iku kadung kuru, kadung kuru. Yo jelas, yo jelas nek kuru. Oh, ku mang lek sedina suwengi wis ngono kok. Wong ra mangan nek. Nek sing dhewe niku lara ning mangan.